video callan. Ayo. Ayo gondelan. Cawoga. Cakak. Ayo. Ayo. Ayo maem. Bauso. Wow. Ayo. Ay kedidi. Ayo. Dicikas. Ayo. Eh, caci ini kok dulek iki. Sing nyaur yo bingung. Eh. Lah ajarane dek iki ngono kuwi lho. Eh, ora ya. Ganti ya. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Cacile kok dulek-dulek. Mulai ayangku. Ayo. Rasa nangis. Arti sangoni karo Mbah Lurah. Apa iya? Tenan, sumpah gini. Aku tak nyedak nano ya mas ya. Mau sedih kok karo aku kok. Piye? Pring kuning sing nyanyi putri tak sangonane sing okeh. Alah Indrani. Diomongi kok ngeyel Mbah Lurah ki pokoke nyahnyo. Iya iya aku terkewuh tadian. Kayak kawasanku kok rumah sama. Mbah Lurah nembe video call sinten niku. Loh. Jawe. Loh wis mati nuk. Aku tadi gak penal. Mbah Lurah ampun repot-repot Mbah Lurah. Mundur. Giliranku. Aduh, untukku lah. Pak,
kula mboten buatan sah lanangan kok ya. Ora lho, hati-hati lho, aku ki nang burimu. Kan mau nyocok nek kene iki. Delok sik. Gone tak tambanane. Ndi? Tak dilatane sik. Lah keten, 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 keten. Yo, tangan iku nek piwong iris-iris tomatnya lho ya nek ning pawon, kan keten. Dimut. Lah kuwi ra keten, tak mute, Dik. Gak usah. Oh, gak usah. Dilapi. Tak lapane dhewe wae. Ah, ya wis dulek mawon. Dulek dhewe cepet. Balik rimeng meh. Eh ya Allah, ya Allah. Balura matur suwun. Mengke meleh. Mengke meleh Balura. Ajeng nyuwun lagu napa meleh Balura? Terusan. Balura, tanduh meleh napa Balura? Meleh to apa? Maksud. Malah aku sih maksa. Penting dirampungke sih. Nggih.